Bismillahirrahmanirrahim. Rawaliolah kabeh lan para kadang sentana ing Demak Bintara inggih Kapungsa Putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rening sedaya wis padha mlumpuk, tak aturi padha lenggah sing kepenak. Sedulur-sedulur para waliolah Sunan Kalijaga, Sunan Japar Sodik, neng kene luwih dhisik tak punduti tetimbangan ngisi komplanging Kraton Demak Bintara Dampar Maesandani. Iki prayogane piye? Mula saka siji tak parangake padha duwe penemu. Sewu punten dalem Rama Sunan Giri. Dumateng para nayaka praja, para santana dalem ingkang sami rawuh. Mari. Ih, keparenga kawula atur pamanggih. Amargi menika hakipun para wedrah santana dalem. Sing menika ingkang wajib nglenggahi kedahipun sentana dalem ingkang kagungan hak. Lan malih wiwit rumiyin jaman Pejajaran Majapahit ngantos dumugi Demak ingkang kagungan hak wenang nglintir kawibawanipun Nalendra Swargi nang mboten sanes putra ingkang miyos kakung sarta werda. Terus gandeng ingkang werda menika panjenenganipun Swargi Sultan Patiunus sampun seda sakmenika gilir kacan menika pamanggih kula. Ya. Lagi ngene. Tak aturi wawasan saka ing Cirebon. Dirganegara utawa Kanjeng Ratu Mas Nyawa. Inggih, Rama. Kahanan kaya ngene iki prayogane piye sumangga awit iki sing duwe wenang sira kabeh. Matur nuwun Rama Kantenan Giri. Paring panguwaos dhateng kula supados nderek cawe-cawe wontenipun komplanging Negari Bintara Demak. Nanging dados kawuning Sunan. Rening kula wonten ing Bintara Demak menika namung adapur nderekaken garwa. Dus sawetahipun kula mboten gadah wewenang lan mboten saged munjuk wonten ngersa dalem menapa dene wonten ngersanipun para wali-ulah. Namung badhe nayogyani sinten ingkang kedah jumeneng ratu wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Kula namung badhe nayogyani. Kula keparenga matur, Rama. Iya. Mila menawi sedaya para kadang-kadang menika kula wawas sampun sami anggadhahi palenggahan. Sampun sami mukti. Ingkang dereng anggadhahi palenggahan menika kadang kula Dimas Trenggono. Prayoginipun inggih Dimas Trenggono ingkang lenggahi. Ngaten Rama Sunan. Ya apik. Waton wis padha srujuk. Kuwi apik-apik wae. Bapak Sunan. Terus pundi? Satosipun kula piyambak menika saged menggalihaken. Menika leres kadang kula Ratu Mas Nyawa. Sedaya sampun gadah palenggahan, nggih namung kadang kula anem. Dimas Trenggono ingkang diring kagungan palenggahan. Kedahipun menawi dipun sarujuki sedaya para kadang, Nggih Dimas Trenggono menika ingkang kedah jumeneng. Areh ning kula dhewe niku mung sak derma mernata amrih becike. Sing duwe wewenang jumenengke nggih sampeyan kabeh. Yen sampeyan kabeh pun padha sarjuning ati ya nggih. Sumangga rak ya ngono to Jap. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Rama Sunan Giri. So para kadang sentana. Nggih, satosipun kula mboten wenang. Iya. Derek cawe-cawe bab menika nanging gandeng wiwit Suwargi Sultan Fatah. Saben-saben wonten jumenengan menika para wali ugi dipun aturi ing supados nderek cawe-cawe mratnata bab jumenengan. Terus upamiya kula menika mangke anggadhahi atur wonten ngersanipun para
wali tuwin para sentana dalem mbok menawi mboten wonten awonipun Rama Sunan Giri awakipun piyambak menika satunggaling panutan iya satunggaling wali Muslim ingkang caket kalian Allah Subhanahu wa taala bener sak saged-saged awakipun piyambak menika kedah dados patuladan ingkang sae iya tumindak kedah kanthi ingkang adil heeh iya dados yen sing bener dibenerke yen sing luput dilupute sewu menika manut aturipun para sentana bilih ingkang badhe kajumenengaken Nalindra wonten Demak menika Trenggana ada dasar Trenggana ingkang dereng kagungan kamekten leres namung kemawon kala wau ing ajeng kawula matur bilih wiwit rumiyin menika ingkang werda bener nggih ta heeh Pangeran Sablangor sampun sedo lah menika sinten rayinipun Pangeran Sablangor menika pamanggih kula mesine Nuwun sewu Rama Kanjeng Sunan. Nyuwun wedal saking sautawis keparenga kula badhe nyuwun palilah nanggapi ngendikanipun Kanjeng Sunan Kudus I Kanjeng Sunan Japarsudi. Nyuwun palilah dalem Kanjeng Sunan Giri kula badhe sautawis nanggapi dhateng ngendikanipun Kanjeng Sunan Kudus. Kanjeng Sunan Kudus nak Mas Dirgonegoro nuwun sewu. Menawi kula cuplik pangendikanipun Kanjeng Sunan Kudus menika istingarah ngajengaken naluri. iya Ingkang tegesipun kedah Yayi Mas Adipati Surawiyata ing kedah jumeneng ratu wonten Kasultanan Bintoro Demak. ya kok ora nemtokake kudu Surawiyata ki ora mung manut tatanan ngono lho sing tak karepake kuwi dadi ora kok aku njur njago Surawiyata supaya dadi ratu ki nuwun sewu lho Rama Sunan Giri mboten ngaten iya pikajeng kula menika ingkang adil ngaten lho Nggih. Rening jumenengan menika sampun dipun jangka. Lan sampun dipun temtokaken wekdal lan dintenipun. Ingkang sampun dipun petang ingkang memet pinanggihipun petang wekdal ingkang sampun dipun temtokaken menika mboten kenging dipun langkungi lan mboten kenging dipun kirangi. Mongko kasunyatan Yayi Mas Adipati Surawiyata ing Lasem mboten ketingal. lho apa iya Kasunyatan mboten wonten rawuhipun Yayi Mas Adipati. palungguhane komplang Nah, terus menawi tenggo-tenggo tiyang ingkang boten wonten, mongko ingkang wonten kemawon sampun sumadiya. Menapa boten wonten saenipun menawi kawonten cak ingkang wonten kedah dipun jumenengaken. nak Mas Dirgonegoro Iyi, kados pundi? iya panemumu apik banget ndak ajeni ada dasar Surawiyata ora ana rawuh Nah, rak ngaten. ning reh ning iki bab kang wingit ngingi bab negara no gawat lho Rama nun sewu lho menika dadi mengko yen Surawiyata bisa serik njur dadine kurang prayoga menapa mboten prayogi Patih Wonosalam menapa dipun dawuhi ing supados ngaturi rawuh kalian Surawiyata njunengi bab jumenengan menika iya nun sewu menika pamanggih kula yeah. wondene para sentana dalem nyarujuki Trenggana ingkang kedah dipun jumenengaken ratu nyumanggahaken kula menika namung menapa to Japarsudi dasare musyawarah nggih iki sak temene nggathukake penemu sing ora padha duwe penemune ditukake amrih padha cocok ora padha rebutan ora cecengilan. Dadi ra iki wis cukup dasaring musyawarah. Dene sing ora nekani kuwi mesine mbok menawa ya wis ming manut kono sing padha rembugan. Nun sewu Bapak. Menapa bab jumenengan menika Dimas Surawiyata mboten pirsa menapa dos pundi? Sak mestinipun pirsa ta? Ha nek mestine ya ngerti wong ya wis dilemi kok. Menawi pirsa bab jumenengan piyambakipun mboten sowan, ateges piyambakipun nglirwakaken Bapak. Wis ana sing gejibah nyebar uleman. Mila menika. Rama Kanjeng Sunan Giri, sepisan malih kula tunjuk. Menawi Kanjeng Sunan Kudus wau ngendikaken mangkih wonten bot repotipun jalaran Yayi Mas Adipati Surawiyata badhe runtik. Menika mangke kula ingin badhe cawe-cawe. Kula ingin tanggel. Ndodo kamu cawe. Ha nek padha kersane kaya ngono Aku jenengane wis genep. Iki wis genep. Dasar iki saate ya. Iki wis meh nyelepek banget. Ha nek perlu ayo diaturi dijumrengake si Trenggana. Monggo-monggo. Iya.
iki persrujukane para waliolah lan sing padha musyawarah. Iki ingkang slira ditetepake jeneng ratu ana ing Demak Bintara. Kula namung ndederek. Menapa ing dados kersanipun para pini sepuh? Liwah para kadang-kadang sepuh. Iki sampun sami nayogyani. Kula kedah jumeneng sultan wonten negari Bintara. Ya, iki dampar Maesa Danu lenggah ana nyuwun pangestu kabeh para ingkang lenggah. Kang Mas Dirgonegoro. Iya, kula nyuwun pangestu, Kang. Iya, ndak pangestuni supaya lestari anggen momong kabeh para rakyat kelan kawula. Kang Mbok Ratu Mas Nyowo, miwah panjenengan Kang Mbok Ratu Mas Kencana. Oh, Dimas. Pangestu panjenengan ingkang kula suwun, Kang Bu. Sing ati-ati anggone ngasta kawibawane. Tak pangestuni Dimas kaya dening banyu mili pangestuku Nuwun inggih. Matur nuwun sanget, Kang Bu. Miwah sadaya para pini sepuh. Iya. Pangestunipun ingkang tansah kula suwun. Iya, Nak Mas. Ya. Dari kita tak kaki lho. Nanti duwe rasa was-was ya. Japar Sedhit, Dawuh dalem. iki sing duwe kewajiban biyawarakake mestine si Patih Wonosalam. Iya. Supaya wrata sak negara ing Demak Bintara. Iya. Ya. Jebeng Surawiyata, Kula ana parigawe apa tekanira Randrat? malah kula ingkang badhe nyuwun pirsa. Saking alun-alun kula mireng swanten pakurmatan mungel ngangkang. Pendapi wonten menapa? Jumenengan. Jumeneng. Heeh. Jumenengan menapa? Jumenengan ratu ing Demak Bintara, rayimu Trenggana. Ingkang jumenengaken Dimas Trenggana dados ratu sinten? Sing neseni kabeh para wali. Dene sing duwe wewenang jumenengake kabeh para kadang sentana ing Demak Bintara kene. Menawa saderengipun boten dipun pikir langkung rumiyin. Dereng dipun etang kanthi pinanggih jangkep. Nggih. Ayo wis. Yo wis to Dimas, kabeh wis disarujuki kok piye to? Kok saged Dimas Trenggana ingkang jumeneng dados ratu menika menawi petang mawi petangan menapa menawi medhet wirid-wiridan menapa menawi peranatan-peranatan saking Dimas Adipati Surawiyata. kula Wis ora kurang-kurang. Para wali olah saka guruning negara Bintara Demak nggih. lan para kadang sentana sing padha ngantu-antu rawuhmu ana ing pendopo komplang Bintara Demak. Nanging kasunyatan ora ana timbulmu ning jagat Bintara. Nah, kang iku kabeh para sentana lan wali olah padha nemtokake yen kang slira mesti wis ngrilakake sapa sing jumeneng ratu ning kraton Bintara Demak. Kanthi dasar kang slira uga wis kagungan palenggan ana ing Kadipaten Dagan. Oh ngaten to. Lah iya. Kula ngertos. Kula mboten jabang bayi ingkang dereng ical pupuk lempuyang kula. Kula ngertos. Lha iki kedadosan ingkang mekaten pancen sampun dipun damel sakderengipun, dipun rancang, dipun racik. King menapa anggenipun maringi serat undangan dhateng kula kok keri dhewe. Kula ngertos. Yen kabeh wis padha nampa layang undangan ning Surawiyata pancen dijarak. Kabeh mau mergo penemumu. Kang slira sing gathokake barang kang ora mathuk. Kedadiane kaya ngono kuwi. Kakehan Panyakrabawa kang ora-ora. Kang Mas Dirgonegoro. Iya. Saya lepat nyuwun pangapunten. Menawi namung adhedhasaran dhateng ngen kula sowan ing pasrasean menika teka
dak. Kendel bondo sugih wani. Menapa mboten wonten kamirahan jujul hanusuli babak anglayoni kathah para sentana ingkang dipun utus nutuli dhateng kula supados kula ingkang sowan. Rama Kanjeng Sunan Giri. Kepiye? Mindak mangkih kepanjang-panjang keparenga Rama Kanjeng Sunan ingkang maring keterangan ingkang gumathok supados lega manahipun Yayi Mas Adipati. Dos pundi? Sinten ingkang badhe mangsuli kula monggo kemawon. Surayata. Kula nek munggo ing cara wong duwe gawe. nggih. Sing duwe gawe iku kabeh waris ya kuwi tedak turune Swargi Sultan Patah. Kula melu digawe wong iki anak patah. Apa wong sing duwe gawe kok nyedak disusul? Ya ora tumon. Sing duwe gawe iki sliramu. Lho menawi ingkang gadah damel kemawon dereng wonten kok tamune wis wani ngebyake niku nek mboten tamu edan mboten enten. Waduh, sapa sing kagungan dalem? Ora mung panjenengan dhewe, Dimas. Kok kemawasa? Tupeh panjenengan iki mau dadi priya ngono apa? Kadang-kadang Mbok wis sarujuk. kabeh wis padha seru. Sliramu rak ya wis duwe kamukten ning dagang to, Dimas. Kanggo kula nyuwun pirsa iki. Surawiyata menika putranipun sinten? Yo Kanjeng Rama babah patah ngono kok ndadak takon. Tos lho, Mbak, mboten. Iya. Keng menapa gegampil dhateng kawontenan. Menawi Dimas Tenggono menika dipun jumenengaken dados ratu. Arek menika dereng sinten umuripun. Badhe tunggu dungkap panggenipun badhe nambut karya. Negari menika mboten enteng sangganipun. Kejawi ngayomi para kawula ing mayuta wilanganipun ugi ngerek dhateng nayakane. Surawiyata. Kula Kaya-kaya kok kurang prayoga. Yen Kang Slira njur jumeneng tedakan ngalor ngidul ngetan ngulon astane pating krembyah nun sewu kecoe muncrat. Wong putrane priyayi luhur kok kaya ngono. Ora kaya ngene. Ora nang kene panggonane kaya ngono kuwi. Mbok dipenggalih kanthi jero. panjenengan mboten ngraosaken risak ing manah. Aku ngerti. Mung ora ngene iki carane. Yen Kang Slira ki priyayi kakung sing nyata-nyata sugih pawitane lan duwe lelandesan kang maton, ora ndadak nganggo cara kaya ngene to Surawiyata. Panjenengan ngaten. Natur kula ingkang kasar. Menawi Trenggono ingkang dados ratu sutik kula nyembah dlamane Trenggono. Dimas Surawiyata, Dimas. Ya Allah. Wis Yai Ratu. Ora perlu mumpun, wong kaya ngene kok dadak. Wis engko dirembuk. Japar Sedhik. Iya, miwah panjenengan Bapa Sunan Giri. Iya, Trenggono. Menapa mboten langkung prayogi kula lengser kemawon saking dampak. Ora, Kang Slira tetep jeneng ratu. Mengko sing menggalih para pinispuh. Japar Sedhik mane ditetekake. ora ning Surawiyata ki muridmu. Iki tak bodoke Kang Slira lho. Oh ngaten. Lah iya. Ning menika mboten ngrembak bab murid lan guru lho menika. Lah iya. Ngrembak negari lho menika. Biasa amrih becike wae. Mesthinipun murid lan guru menawi muridipun kados ngaten menika gurunipun sinten ra? Ya nggih ngaten Mas Nyawa. Lanjing ngaten panjenengan. Nah Mas Dirgedara ya ngono, mbubuhke aku. Ngaten nggih ngaten ing mboten ngaten. Piye? Ning ngajeng kula wau sampun dodo samukawis. Lengseripun Yai Mas Adipati Surawiyata keparenga kula nyuwun pamit. Badhe kula tungka yen perlu badhe kula reripih supados saged tinarbuka penggalipun mboten ngantos wonten kedadosan ingkang prayogi. Ning aja nganti saya Iki keparenga nyuwun pamit. Mas, kaya tolong Sinuwun aku nyuwun pamit. Polisi kan Mas. Para pemohon iya. Tanpa guna aku ngeleset ana ing pendopo. Beda apa aku nyembah. Lamane Trenggono. Ora ono gunane ning wong tuwa pating jelager ning pendopo. Bancing timbang oyot. Yai Mas Adipati Surawiyata. Kula Aku ramaidu. Kaya ngapa kuciwaning penggalihmu bareng Kang Slira rawuh ana ing pendopo
presa ing dampar Maesondanu wis dilenggahi dening Kang Rayi Yayi Mas Pangeran Trenggono. Nanging kabeh mau sak temene dudu lupute para wali olah lan dudu lupute para Kadang Sentana. Sing kleru ki Kang Slira sing nyepelekake marang kewajiban. Kang iku Yayi aja nganti dawa-dawa dimudut. Wis damar mantung cinupeta semene wae. Kang Slira Puliya penggalih dalem lan tinarbuka sapa ta Trenggono kuwi. Lan Kang Slira uga wis kagungan kalenggahan ning Kadipaten Dagan. Kang Mas, ing bab kamukten ingkang sampun kula sandhang menika mboten dados pepetangan, mboten wonten cantuk lawung gegandhenganipun kalian jumenengan Sultan ing Demak Bintoro. Lah kersamu ingkang kula utur ing bab adiling kawontenan lan adiling pranatan. Apa yen Trenggono kang jumeneng ratu ning Kasultanan Bintoro Demak iki ateges ora adil? Mboten adil. Sebabe Paranaton kula ingkang kedah dados ratu jalaran kula ingkang kepanggih sepuh. Ratu kang wis disarujuki para paraning negara lan kabeh para saka gurune negara ing Kasultanan Bintoro Demak. Kanthi sok Kadang Sentana kabeh wis padha sarujuk, wis padha keplok. Iki ateges wis adil. Nah mekaten sadaya tiang-tiang ing pating jelakur wonten pendopo Demak sedaya sampun sami kencan merakosa dhateng pranatan. Menawi dipun pilih tiang kathah sampun adil, kinanipun menapa wonten weda paranaton ingkang sampun turun-temurun dados pranatan ing negari, pendak-pendak wonten ratu seda, sinten ingkang kedah dipun jumenengaken ratu? Yayi Mas Adipati Surawiyata. Kula aku ngerti. Terus pundi? Kencenging penggalimu jalaran Kang Slira duweni tekad kang bakal jumeneng ratu ning kraton Bintoro. Nggih, kula lakoni ora selak. Nggih, kula lakoni. Rening bareng iki wis kebacut. Wis seksi sineksenan kabeh para nayakaning praja lan para kawula kang ora sithik cacahe. Ana ngendi ajining kabeh para wali? Yen nganti Trenggono dilorot saka kalenggahane. Mula rening ana ing pastewakan semono, aku uga wis ndodo. Yen nganti ana moga-mogane sapa wae sing ora sarujuk jumenenge Trenggono, dirga negara sing saguh malang-malang kaya ndo manteng kaya gedhe. Ngaten to. Sampun kepanggih underaning perkawis. Iya, tak dodo. Menawi mekaten ingkang mijeni lampahan menika, mboten wonten kalih kiko kacawi namung Kang Mas Dirgon. Nyemanggake anggon bakal ngarani muding marang aku. Kula tetep balelo saking pranatan Demak. Badhe menapa? Aku Narapraja, kowe bakal tak rangket. Badhe dewe kula. Monggo menawi badhe dewe kula. Ora tak lantas kowe. Ya, no. Ya. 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 Surawiyata. Kula Pantene kok tak elingake srana kepengin. Nanging gandeng kowe puguh ora tak elingake srana kepengin. Tampon lho, brongot Durgara. Kesanten Nyai Mas Adipati Surawiyata anggen menyepelekaken dhateng kula. Kula pramugari Bintoro Demak sepelekaken Mas Surawiyata. sampun bener pisah, Bu. Sampun bener pisah. Badhe tadahi dodo kula menika Jenengan pisah priye to? Coba pirsanana. Kula kepengin nyembah dramanipun Surawiyata menawi kias nampeni brongot setan kok sakit dipun cowi. Oh, Surawiyata. Ayo dijajal. Cukup. Piye to iki? Kok ora padha sangga ringgi karo wong tuwa? Surawiyata. Dideleng wong akeh ora patut to. Ing antarane kadang-kadang kok padha pasulayan yang alun-alun ngene iki njur. Kula mboten mijeni awon. Kanjeng Sunan. Nang kasunyatan Dimas Surawiyata puguh kados ngaten. Dirgonegara. Iki kados pundi? Sing wis ya wis. Mengko aku keng rimuk penggali Surawiyata. Sama jenenge wangi niku. Aku ora butuh diwangi. Meneng. Menawi keparengipun Kanjeng Sunan Japar Suti kados ngaten. Samukawis kula pasrahaken dhateng jengandika Kanjeng Sunan Japar Suti, kepareng kula wangsul dhateng Cirebon. Tak aturi kondur, ya. Mengko aku keng rerepo. Surawiyata aja nanti dibacut-bacutake tumindak.
Surawiyata. Loh. Kaset. Kok ora ono gunane? Kasep napa sing kasep? Entukmu rawuh nyang pendopo ki rak kaset to. Gunane napa enten wong tuwa? Oh. Meger lager enten mriku. Mong golek wedang napa teng mriku niku? Alhamdulillah. Awen butuh ngunjuk wedang kalih dahar sing mirasa. Tenggagan. Lho. Lah nek ndagan karo Kudus iki bandane akeh ndi? Kok dadak meleh-melehke? Awitekno keri wong tuwa iso Wis ora kurang-kurang wong tuwa entuke budidaya. Aja nganti ana lelakon tenggana kang jumeneng ratu. Nanging kabeh kuwi wis dirancang sadurunge. Apa aku njur arep ngowahi tatanan wong aku luwih nom? Sing luwih sepuh ki rak panjenengane Rama Sunan Giri. Sarta wis disarujuki dening para sentana dalem. Mula kabeh-kabeh iki wis kebacut. amun mau sabar akhir kula badhe kepengin dados ratu. Karepmu kari. Kula tas atreng. Ya. Lajeng ning Bapak Kudus menika guru kula tiyang sepuh kula. Kados pundi? Wong Kendel ki mestine kudu darbe piyantel. Ngaten. Ya ta? Nggih. Pikukuhmu kudu luwih akeh. Mula saka kuwi bisa kelakon jumeneng ratu mbok menawa wae yen kang sira kagungan pusaka Kyai Branga Cetan Kober. Mbok caramu piye ora atian. Oh. Sing kagungan Kakang Dirgonegoro. Yo, tak budidaya. Saya nyuwun ngasuh. Jane kowe iso joget ora kowe kuwi. Ketoke nek wis ngono iki kok kaya ora ngrasake ngelih apa piye ta? Ora ngrasake ngelih, joget-joget ngelih-ngelih, ora ngetokno wis temen kok iso. Ubek wae mbok ya wong ki temandang gawe. Ora iki klebu wetan. Awake semono gedene gali-guli galigul. Gali-guli sing mbok cagerke saben dina ya leh gali-guli iki kok iso. Oh iya ya. Lison jangan ngliweti mergo lemu galigul kok ya Kang ya. Lah mula kowe ambak-ambak swarae migunani. Lho, marak tembung ora-ora. Oh, iki mau ora-ora to. Lah iya ora-ora iku. Ning nganggo montor ora? Hah? Jare nek ora-ora iki montore mabur. Lah iya iku ora cakepane. Oh iya. Ora montore mabur, gitu to. Nganggo cara ngono barang nak ngetan sithik meneh iku ya lagu wetan. Nek lagu wetan piye? Lagu wetan iki ngene kae, ya ta. Lho kok mek ngono tanganmu mau piye? Lagu wetan iki contone kaya ngene kae lho. Dadi wong wedok. Sing ati-ati aja nganti kena panggoda.
Kowe ludrukan kowe ya. Lah ya nek klebu wetan. Iya terus piye? Dadi wong lanang aja sak wenang-wenang karo wong wadon aja sok mara tangan. Mekae lho. Wis gelem nek tak kampleng. Lah ya moh. Lah mula ku. Salahku apa tok Lah kamu? mula kuwe wong tak kamplenge bathukmu wis sak lapangan kok sok. Ya Allah. Ora ketok sedina ya tok goleki kok ndadak. Tak goleki ya bathukmu kuwi. Dadi tak goleki mung bathuke to. Bisa kok ya ora ngono, kabeh pojur aku. Aku gelem karo kowe iku ya wiwit jempulan sikil. Mula nek omong-omong kok aja ngungkurke aku. Ya ora. Saben-saben mesti weli-welian nek perkara lagu kok weli-welian ki jero ngopo. Karo wong mele ngungkurke sedelet kowe kok ngresula. Lagu kuwi. Saiki ora lagu lah, saiki model dangdut. Kowe dangdut iku kudu ngerti sine. Bisa apa kowe arep dangdutan iki? Ngerti sine dangdut ya, ngerti kok. Dadi contone pomo lagu langgam kroncong ya kowe kudu ngerti sine langgam kroncong. Pomo lagu pop. Aku ngerti sine lagu pop. Uga lagu-lagu niku ora akeh pomo lagu rock. Aku ngerti sine rock. Daster iso kok. Wis kok mbok takokke sine rock iki ngopo? Kan rock ba. Wis lagu rock. Ngene kae kok. Arepe awak dhewe do seneng-senengi rak Ndara Putri ben seneng penggalihe ngono lho. Ya kowe kuwi saiki seneng-seneng karo si sapa? Tunil. Jenengmu sapa le? Ora Kenti. Terus iki lalinan kok ya. Lali ya. Oh, lalinane wis biyen nang utang ya mesti lali. Ya ora kok njuk. Apa kowe kepengin lagu Sunda? Warung pojok? Warung pojok piye? Wis kuwi pojok kuwi wae le. Pojok-pojok lagu warung pojok. Lah, lagu warung pojok kamune kaya ngene kae. Akeh wong padha kedanan, masakan. Akeh wong padha kaulan, pelayanan. Ora lali kesopanan, warung pojok nggo langganan. Abang-abang ning prapatan. Iya. Setopan. Putih-putih nang kuburan, pocongan. Gandul-gandul ra katokan. Saru iku. Saru. Lah kok saru ki? Pocongan ya ana, setopan ya ana, mbok wis ora nyandak gandul-gandul. Urung tutuk kok. Sing apik pocongan kok mbok selok. Cakepan kok. Cakepan akeh kok gandul-gandul. Lho kuwi. Mula dirungokke sik. Gandul-gandul ra katokan iku mono arane kentongan. Oh, lah ya wae. Kentongan dikathoki nek malah kaya ngopo rupane. Ya Allah kowe. Ya tinggal Mbak Yum iki setiane karo aku ya luar biasa lho. Apa tenan, Kang? Setia sing kan piye? Wong aku lunga ngono kowe kepengin nyumet kompor disilireke Pak RT ora gelem kok narekku kok pas banget setiane. Kadung langenan wong kowe iki ya wong kok tak arani wong aneh. Aneh piye? Anjurne aku kok kon nganggo reke Pak RT. Iya. Wong bojoku ki kowe. Lah iya. Ya mestine kudu nganggo rekku. Ha iya. Kok seneng banget nek karo rekku to. Aja sih. Kabeh iki saka lingkungan kok. Iya. Kowe kaya ngono awakmu gedene duwe bojo ya malah saya gedhe meneh. Upama ditimbang ngono ana pirang pental ki ya. Hanya wis tak sengaja aku gedhe. Wong loro aku karo kakangmu ki ambene wis 4 tok le. Tenan kuwi bab nek ping amben siji dienggo turu wong loro wis. Ora cukup. 4 iku ae kadang-kadang nak kepepet iso nak stadion turu. Mula anu to Kang, klina berobat. Dadi awakmu ku gedhe-gedhene sehat, kaya Mbak Yu barang kuwi dadi gedhene gedhe sehat ora gedhe kaya karo wong turu rasa nggo kasur wae aku wis empuk aku tenge kakangmu nggo kasur wis padha wae. Wong pancen busa templekno kene kok. Kowe kepengin berobat? Berobat iki berobat piye? Wong lingkungan barang ngono wis tak kira-kira banyu meneng ya tak ilekke, banyu mambek ya tak ilekke, winginane nganti kebacut banyune Mbak Yumu barang tak ilekno. Banyu kowe sapa? Banyu sing nang jero gethong kuwi lho sing.
Banyune nek banyune gendang kok dilekke njur aku nek arep lewat nganggo banyu apa? Lah kuwi mambek ngono mambek soalé iku njaga kesehatan ana penyakit demenan berdarah barang kuwi. Demenan berdarah iki demam berdarah. Lah iya, penyakit iki jane piye? Ana wong abuh barang ngono kae penyakit. Lho, iku jenenge penyakit beri-beri. Wonge abuh mripate kuning kuwi beri-beri. Kaya Mbak Ayumu ngene iki. Kaya Mbak Yuku kuwi wetenge blending, awake kuru. Iki jenenge penyakit liver. Aku iki. Iki jenenge penyakit liver. Iya penyakit wong wedok muni wong muni liver kok line dawane ra karuan kowe iku. Ayo kowe takono Pak dokter kae nek ana penyakit liver. Lah iya aku ya wis krungu muni penyakit liver ngono. Ora umum kowe nek omong karo kakangmu ki hati-hati sebab penyakite wong wedok. Ngono. Penyakite wong wedok iku aja nganti nganggo per kena penyakite wong wedok. Balenan meneh. Ora. Kowe ngerti nggone operasi? Operasi nang ndi? Ana nggone RSU. Lho. Ini adikmu iki bathok bolu sing lelet lho ya. RSU iku apa? RSU iki ya. Kowe iki ora ngerti to? Lah mula kowe diterangke. Dadi kowe takok perpanjangane RSU. Iya. Iki perpanjangan. Perpanjangan. Nak percekaan ya RSU ngono ya. Omonganmu terjemahane maksude RSU lho. Ora mbok kowe mbaume padha wae panjang kok dadak. Lah iya. Rumah sakit ngono meneh tambah. Kowe dunene mbaung ngono iku malah kok mbaung bisa apa ora. Mbaung iku ora apa-apa. Jegek kuwi. Ora mbaung wae. Sing tukang mbaung ki apa? Mbaung kuwi aku ngerti apa aku mboten mopi kok. Ora mopi ya kowe ku kirek ngono ae. Sumbrono RSU kuwi rumah sakit umum. Heeh, bener. Iya. Anak iku rak kudu ana RSU. Oh, dadi rumah sakit sing ora umum. Ngono lho. Rumah sakit ora umum. Lah penyakit liver mau dianake pembedahan. Ngono lho, Kang. Dadi penyakit iya, pembedahan. Operasi ya wetengmu ki bedah apik. Lah ya bedah iki buka to. Nek tembung buka ngono wis dibuka winginane. Sing dibuka apane? Penyanyi buka ngono. Lah iku buka pintu ndak tunggale iso. Kowe kok mbok gandengke nang nyanyi barang. Dibedah piye? Nggon kesehatan. Dibedah penyakite sing nang jero wetenge mau dijupuk. Terus operasi mah ya tato, Kang. Jadi operasi tato. Iya. Anak kecelakaan barang ngono kuwi. Lho, lah operasi tato ku mau ono obate. Kaya Mbak Yumu tak goncengno ngenane. Wong pancen wong desit. Iya. Gonceng ibu. Ndelok-ndelok tatune. Wong gonceng 2 meter lah cekelane nganti kukuwe ra karuan wah. Ndeleng-ndeleng ora ayu kemayu. Ndeleng-ndeleng tatune lawas apa? Anyar. Yen anyar diodium. Lawas. Disalap. Lho rungokno adikmu ndek kepinteran ngono. Iya, tak rungokke. Iya. Upama setengah lawas. Setengah lawas menawa ya piye setengah lawas? Setengah lawas. Setengah lawas apa tambane? Lah ya padha wae di yodium. Wis ora ngrembug kuwi wae. Ya ngrembug wae njero putih. Ono bola tak entuke lek gawe grita. Awake dhewe kudu sedya gawe grita cilik. Rawi cilik. Ya bedaran iki wong wis sabaran. Ambak-ambak aku iki batur lanang. Ya wis nyawisno tapel kuda. Tapel kuda iki apa? Tapel bayi. Tak mirengke kopi daleman kok ramene ora karu-karuan. Sampun pinten wulan Ndara Putih? Asale. Iki ya wis nek ning durung ganep 9 sasi. Obah tengen apa kiwa?
Ya kok ndak takon nggon obah to? Nggih, nek tiang kathah nek tiang sepuh nek obah tengen niku lanang, nek obah kiwa niku wedok ilmu titen. Lho apal aku nek obah kiwa tengen bayi kurang ajar menawa. Mbok ya rada mikir to, wong wis padha tuwa-tuwa kok ora ndek pikiran babar pisan to. Suasanane ing dagan ki piye? Suasana kaya ngene kok malah padha gegojekan karepe dhewe to. Delok-delok anu to Kang, ngandute iki anyar apa kawak? Pripun? Ya anyar ya diodium. Sampun rampung kewajibanipun. Menika dados nggih kalian menawa nggih omong-omong kosong menika wae tangipun. Dadi ya melu mikir to ya suasana iki. Inggih, Ndara. Mumpun melu mikir bojo kula wis ngerti kosong barang ngoten kok. Kok kosong piye to, Tang? Sing dicape matur kok kosonge sing mbok aturke. Ya sing isi ngono. Saiki ngene, kowe iki nderek ning dagan kene wis sawetara. Nggih. Dadi kudu nyawang to suasanane iki piye. Coba Kang Mas Surawiyata kae anane mung duka karo kendel, ra ora kaya padatan ta? Inggih mila kula menawi dipun caketi kalian Kang Rakamna wontenipun ajrih wong kados badhe duka kemawon. Iya, aku ngrasake sariraku wis ora penak, kagem sarepo, kagem lenggah rekoso, malah saiki ngadepi Kang Mas Surawiyata kaya ngono kados piye coba ya? Kono dong, ngrampunge gaweane kono. Anjir Kang Bojong. Kae dirampungke, kae ditase. Ayo. Monggo lenggahipun mriki lho Kang Mas, kok rada mingkar-mingkar nika wonten menapa to? Panyawangku pasemanmu saja ngayo Kadingaren Kang Mas Surawiyata iki. Lirkon sadan rasa Kula kemutan dikala temanten ninggal kalian panjenengan Kang Mas. Kang Mas risi lho menika padharanipun sampun agengaken kok dilus-lus lho panjenengan. Ajmaka ngesi Kakang sing kundur wae. Inggih, nanging manah kula dados mboten kanten-kantenan lho. Panjenengan kok nganare ngaten to Kang Mas? Malah pun Kakang nyawang marang sliramu. Katon lentreh. Praupamu katon suntrut polatamu bening leri. Bubarmu pun iya. Mboten. Mboten Kang Mas. Menapa ketinggal menawi kula bibar muwun? Iki. Kang Mas Surawiyata, mbok sampun. Penggalihipun menika dipun anggep longgar kemawon. Awit sekedap malih panjenengan enggal ngudang putra Kang Mas. Yen pun Kakang galih. Inggih. Kaya kang kok aturake. Setitik minangka panglipuring penggal. Wong ae. Kula Kang Mas. Ing kalungguhan iki pun Kakang lagi nyandang ribet
sarta prihatin. Mung bae sliramu aja melu-melu cah. Cukup pun Kakang ingkang nyangga lelakon. Prihatin babakan setenipun Kang Mas Patiunus menika. Inggih Kang Mas. Inggih sampun tinimbalan wonten ngersanipun ingkang kuwaos kemawon kok dipun agem rekaos penggalihipun to. Sampun dipun pupus kemawon. Ora mung kuwi. Lajeng ing ngarep aku rak tau paring dawuh marang sliramu yen aku kepengin anglungsur kalenggahan ngersodal. Oh. Monggo saiki Kakang Mas Patiunus wis nurut ing kasedan jati. Inggih. Lanjur sapa sing bakal gumantos kalenggahan yen ora aku nanging mbok menawa bae kurang prihatin. Loh, kirang prihatin. Kula menika tansah ngendikani dawuh panjenengan menawi dinten-dinten ingkang sampun dipun temtokaken kula kedah prihatin, kula inggih nderek kersa panjenengan lho Kang Mas Surawiyata. Wonten menapa to kok mundha mana dumateng kula kirang prihatin? Ngene wae. Inggih. Pun Kakang bubar wae kundur sangka ing pasrasian agung. Jumenengan Sultan ing Pendopo Agung Demak. Oh, inggih. Inggih lajeng kados pundi kabaripun Kang Mas? Sing dijumenengake Sultan dudu aku, Cak. Lajeng Adimas Trenggono. Oh, Dimas Trenggono. Inggih sampun wong menika inggih kadang lan malih rak dereng kagungan palenggahan to Kang Mas. Mboten sah kagem bentoyong raosipun mangke malah nyiksa dumateng dirinipun piyambak Kang Mas. Ora kaya ngono sing tak kersake. Lah lajeng kersa panjenengan kados pundi? Air terus sing batin pun Kakang ora lila yen Adimas Trenggono ingkang lenggahi dampar Maesundanu kanthi pepetungan. Siji, Adimas Trenggono durung payahe ngasta bawating pamarentah. Loro, kang lugune kudu pun Kakang ingkang lenggahi dampar Maesundanu kasabab pun Kakang ingkang tinemu tuwa tinimbang Adimas Trenggono. Kanthi iki banjur kuwiyak wewadining wong-wong sing padha cumandra ana ing Demak. Wong-wong tuwa-tuwa sing dianggep ini sepuh sing dianggep pepunden. Kang saben dina bebasane kutuki menyang. Sunan-sunan lan para wali-wali kae. Jebul air lan batine ora jumbo. Pancen wis dirancang sadurunge anggone nisihake marang pun Kakang. Sampun to Kang Mas. Sampun ngundhamana ingkang boten-boten. Sampun trimah ing pandum kemawon. Awit sedaya para saka guru lan para sentana praja menika rak sampun kagungan petangan. Mbok menawi namung menggalihaken babakan Dimas Trenggono ingkang dereng saged ngasta lan kagungan palenggahan. Miles kula panjenengan niku dados adipati rak sampun mulya to Kang Mas. Mbok sampun panjenengan nyarujuki lan biyantu kemawon dumateng ing Demak Bintoro Kang Mas. Sampun wonten alendranipun kemawon kok mboten sisa kagem rekaos lenggah adipati kemawon kula sampun mulya Kang Mas. Malah ana kahanan sing ora kenyono-nyono. Kahanan menapa malih? Pangucape Kang Mas Dirgonegoro ing tengah-tengahing pasrasean. Kang lancang pengendikan. Kang Mas, menika kadang sepuh lho. Ngerti pepundenku. Wajib tak sungguh-sungguh, wajib tak pundi-pundi. Nanging wit dina kalungguhan iki ora ana gunane aku ngajeni marang Kang Mas Dirgonegoro. Kang Mas, Kang ambeksya marang aku. menawi panjenengan kesupen kula ingkang ngemutaken senadyan kados menapa rukun nika damel santosa saya menika kadang sepuh Kang Mas. Aja kaget atimu wong ayu. Nanging Kedadian aku pasulayan kalawan Kang Mas. Kelampahan pasulayan. Kang Mas. Menawi kados mekaten lajeng kados pundi panjenengan nika tiyang anem lho Kang Mas.
wani dumateng tiyang sepuh menika dosa ingkang ageng Kang Mas. Iya, Jeng. Kula Prasapaning atiku wiwit dina iki sugengipun Kakang tanpa rawang, tanpa kadang, tanpa warga, tanpa mitra. Anane mungpun Kakang kalawan Siadi. Ingkang tak gadang-gadang, ingkang tak domo-domo, tak kudang-kudang besok supaya bisa nyempulake marang sejarah sarta uripe wong tuane Jabang Bayi ya putraku lawan putramu kang isih ana jroning kandhutan. Kang Mas Surawiyata. Kene rada nyegake kene wong. Inggih. Kados pundi sampun. Anane aku ngoyo-ngoyo sarta paripeksa kanthi hambudidaya ngetok marang kekuatanku ora ana liya kejaba golekake kamulyaning Jabang Bayi putramu kang isih ana jroning kandhutan. Besok uripe aja nganti ketimplak-timplak. Uripe supaya bisa kajengkeringan sanadyan aku wis kinubur ana jroning cepuri nanging putraku supaya bisa dadi wakilku sembodo ngerat pradataning raja. Sepirang sasi sampun 9 wulan wis kerep ngabani. Inggih Kang Mas. Kang Mas Surawiyata. Sampunipun kula saged mirengaken lan ngraosaken pangandika panjenengan. Kekayan kados mekaten menika namung kagem ingkang putra ing benjang. Nanging Kang Mas, merginipun kados pundi sedaya kala wau sampun kelajeng Kang Mas Surawiyata. Wong ayu. Kula swarganing kakung kudu sinangga marang lelabuhaning putri, lelabuhaning garwa. Lelabuhan? Yo. Lelabuhan menapa ingkang kagem panjenengan supados kelampahan panjangkanipun Kang? Yen aku mukti wibawa mongko garwa babar pisan ora urun lelabuhan. Kawibawanku mau besok ora bakal kowe melu ngrasake. Nanging yen kowe melu labuh kanggo gayuh sawijining lelabuhan, bisa kasil. Pun Kakang ora bakal tak sia marang dia. Ngene. Inggih. Ana sawijining pitutur kang becik, sapa sing bisa kanggonan Kanjeng Kyai Brongot Setan Kober. Kuwi kang bakal bisa mukti wibawa ngerat pradatane. Mongko kang kagungan pusaka kuwi ora ana loro telu kajaba mung Kang Mas Dirganegara Cirebon. Mula wong ayu. Inggih. Maragage wis sabiyantu marang Tuhan. Kang Mas. Piye? Kula kedah tumindak kados pundi namung jemejer kula menika setunggaling pawestri Kang Mas Surawiyata lan malih Kang Mas Dirganegara menika lak tasih kadang kula sepuh. Menapa kelampahan kula badhe culika wonten ngersanipun Kang Mas Dirganegara, Kang Mas Surawiyata? Yen Kakang Dirganegara iku kadang tuwa sing wajib tok pundi-pundi malah kepara gampang. Kuwi bisa sowan ana ngersane Kang Mas Dirganegara. Kanthi dedemitan Kang Mas Dirganegara sekalian ora bakal sujana marang Lagu Jantrak. Awras sangger ingkang kados mekaten menika Kang Mas Surawiyata. Wong ayu. Mbok sampun dipun lajengaken. Mboten dumugi manah kula wonten ngersanipun Kang Mas Dirganegara, Kang Mas. Kakang pancen ora mantala diajeng. Nanging amarga Jabang Bayi putramu sing tok kandhut kuwi kang wis ndungkap lek ing Jabang Bayi. Ibu swarganing urip yen putramu kuwi besok bisa mukti wibawa. Ala apa yen wong tuwa kudu ngombe pait getir. Wis ora racun apa dene kanggo swarganing anak ingkang bakal dilairake kang bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa. Kang Mas Surawiyata, awet panjenengan guru kakung kula. Panjenengan katresnan kula. Senajan awrat ingkang kados menapa badhe kula lampahi Kang Mas. Wong ayu, wong ayu.
garwaku tenan sing banget tak tresnani. Kowe sanggup wong ae. Kula sagah awet kula tresna dhumateng panjenengan Kang Mas Rawyata. Pun Kakang percaya marang kaluwihamu wong ae. Kowe bakal lembut ngungkuli banyu. Banter ngungkuli lakuning angin. Kowe tak puji-puji sembodo. Pinter bali nggawa Kanjeng Kyai Brokotsit Pangkober. Kanggo mulyaning putramu kang jroning kandhutan cahaya. Kula nyuwun pamit nyuwun tambahin pangestu Kang Mas Rawyata. Ayo kene-kene tak gandeng Cahayu. Ndak terke nganti sak jawaning regol cah. Inggih Kang Mas. Katon ngendelong ketok anggong apa ragu-ragu kowe Cahayu? Anggen kula padhangan depi Kang Mas Dirgonegoro mangkenipun kados pundi. Awet selak dumateng batos kula Kang Mas Rawyata. Ngene wong ayu. Kowe tak paringi dalan sarta tak paringi cara. Inggih. Matur ngersaning Kang Mas Dirgonegoro. Yen uripmu ning dagan panolan sadina-dina tansah tak sia-sia. Supaya bisa ternyuh penggali Kang Mas Dirgonegoro wong ayu. Oh, menawi kados mekaten kula kedah hapus krama wonten ngersanipun Kang Mas Dirgonegoro. Yo wong ayu. Sing hati-hati yo. Inggih. Pareng. Iya. Pamit Kang Mas.
Iya, marmar. Yen pinuju aku sak pejagung karo panjenenganmu Kanjeng Ratu Mas Nyawa. Kaya-kaya ketujuh prana nggonmu munjuk ana ngesah. Kanjeng Ratu, kula Kang Mas. Banget gedhe rasaning penggalihku. Yen kang saben panjenengan ndikake bab pakaryan kang wis tumata apa dene bektimu kang kunjuk ana ngesah. Gawe lega-legawaning penggalih. Mung bab kang bakal ndak ngendikake marang sliramu mula caketa anggonmu lenggah. Katen inggih mangestokaken dawuh panjenengan Kang Mas. Sakpungkure kedadian jumenengan ana ing kraton Bintara Demak, aku nungka tindake rayimu Yai Mas Adipati Surawiyata ing Dagan Panolan. Tak tempeh kersane jalaran ajring penggalih keng rayi Yai Mas Adipati Surawiyata.
Senadi bakal ngrempeli lan gegempil kawibawaning Kasultanan Bintoro Demak. Gedene bakal njungkeng kawibawan dalem ingkang sinuwun Kanjeng Sultan Trenggono. Mila leres saderengipun Kang Mas Pati Nusedo. Piyambake sampun anggege mangsa kepengin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro. Kang Mas Dirgonegoro, kula mangertosi piyambak glagat lan prasemonipun Dimas Suryawiyata menika, Kang Mas. Nah, mula Kang saka iki sadurunge aku mbacutake apa sing dadi pangandikaku marang Kang Slira tatanan penggalihmu. Katen supaya ora tunedungkat nggomu nampa marang pangandikaku iki mengko. Rikala semono banjur panjenengane Yayi Mas Adipati Surawiyata duka mawantu-wantu marang aku. Dianggep aku ngrojongi lan ndodoh samubarang. Ana ing sakjroning wewengkon Kasultanan. Kang iku pancen tak akon. Aku sing malang-malang kaya ndo manteng kaya gendhiwa. Nah. Dadi dredah tuwuh peperangan ing antarane aku karo Kang Rai. Peperangan, Kang? Iya. Kok saged kelampah, Kang? Aku adu-adu sing balung mleting kulit. Rumangsa kelindih aku karo Yayi Mas Adipati Surawiyata. Nah, saka penggalihku diajeng aku mung bakal ngajri-ajri marang Yayi Mas Adipati Surawiyata tak unusake brongot setan kober pusakamu. Menika pusaka ingkang gawati, Kang Mas. Menawi panjenengan menika lajeng ngunus pusaka, panjenengan tumamakaken wonten ngarsanipun Dimas Surawiyata, mesinipun badhe pejah, Kang Mas. Ora kok jeneng aku bakal negakake marang yuswane Yayi Mas Adipati Surawiyata iki ora. Saka keparing kersaku mung arep tak nggo medeni Yayi Mas Adipati Surawiyata lan nempeh kersane supaya aja kebacut-bacut. Katen inggih. Barenge aku ngaos pusaka Kanjeng Kyai Brongot Setan Kober ana rawuhe Kanjeng Sunan Japar Suti nempeh marang kekarepanku. Pusaka tak sarungake, aku nyuwun pamit bali ana Cirebon iki. Mula sliramu aja tatu ing penggalih. Jitu, Kang Mas. Anggepen iki salah swijining lelakon. Kula sampun mangertosi menawi watakipun Dimas Surawiyata menika panas baran. Menawi mboten wonten ingkang ngimutaken mestinipun badhe andrawasi, Kang Mas. Ya muga-muga sak kundure Yayi Mas Adipati Surawiyata ning Gagan bisa tinar buka penggalih aja kebacut-bacut. Banjur mboten mindakan kurang-kurang. Kabupaten Cirebon kowe tawang-tawang tangis. Lho, deleweran ora kober sapi. Nggonmu nganggo pengagem kaya ngono kedodoran. Mongko sliramu lagi ngandut sepuh kaya ngono Cahayu. Rekmanmu ramjak-ramjak kaya ngono. Ratu Panggung. Monggo kapecah ana kemawon kula. Lho. Sik to, ana rembug dirembug ana nalar ayu padha dinalar. Lah kok dadi pasrah pati urip? Apa wis kaloko aku iki tukang mateni wong, Amet Kang Mas kula mboten kiyat nandhang terus mekaten menika. Nggonmu matur ora karo nangis. Supaya cetha nggonku nampa apa sing dadi pangunku ning atimu. Kowe bali saka ing Kadipaten Dagan tumeka ana ing Kadipaten Cirebon. Ora diderekake abdi. Malah kowe nangis. Amet sowan kula wonten ngersa panjenengan menika katundung wonten pirsanipun ditundung Surawiyata, Kang Mas. Sebabe apa Yai? Kok dadi kowe ditundung saka ngersane garwamu, Perkarane kuwi apa kok nganti ditundung, Yai? Kang Mas lan panjenengan Kang. Iya, Ratu Panggung iya. Awet kula kalepetan kalepatan panjenengan. Kula kaudha mono yen to kula menika mboten tresna wonten ngersanipun Kang Mas Surawiyata. Arek ngono tegese iki ana nalar. Yo, ora itu. Sebab sapa sing ora ngerti yen sliramu iki kadangku. Dadi upama Yayi Mas Adipati Surawiyata garwamu iki.
ngatut-atutake dosamu karo aku. Iki wis sak mesine. Ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Ning sabar to Yayi Panggung. Mbok, pancen watake garwamu ki kaya ngono. Inggih mboten wonten tiyang ingkang kula tangisi lan kula sambati kajawi panjenengan sekalian. Wis ora perlu susah hatimu. Undurana Kadipaten Cirebon biyen ya dalemu, saiki ya dalemu. Yen besok lairipun nang Jabang Bayun Kadipaten Cirebon ora duwe bapak, aku dianggep bapakne ora apa-apa. Kula pasrah wonten ngarsa panjenengan Kang sewu Kang Mas Dirgonegoro. Iya ngono piye? Menapa pinyan tampi sak sowane Yayi Panggung menika? Lah wong iki kadangku jare. Nanging nuwun sewu. Yang sampun mangertosi menawi watakipun Dimas Suryawiyata menika kados mekaten. Malah menika nembe kemawon dredah kalian garwanipun Yayi Panggung. Pinyan nampi. Kampungku nembe kemawon wonten perkawis kalian panjenengan Kang Mas. Sebab perkarane Diajeng Ratu Panggung iki ana gegayutane marang perkaraku karo Kang Rayi Dimas Adipati Suryawiyata. Dadi nek panjenengan duka ya ben duka. Tatakane tak ajangi jembar Dimas Adipati. Monggo kula namung ngemutaken lho Kang Mas. Panggung. Kula Kang Mas Dirgonegoro. Leremo saka saketara ana ing jroning kepuntren marang bayumu. Ayo Yayi Panggung. Mungkin nderek Kang Mbok kene. Iki wis wanci tengah rajang. Sakwise tak sebali ati sirep kang maringi. Kakang metaun nyatane kabeh padha turu nglipus, padha kepenak anggone asu. Ya. Oh, sing tunggu ana ing gedhong pusaka uga wis turu awit kena sirepku. Ya, tak mlebu ing gedhong pusaka. Iki prangojitan kabar. Ya, coba tak pundhute. Wis mangsa borong aku arep metu parigolan giri. Mangsa borong Kang Mas kula ingkang dosa prangojitan. Aku yo bengi iki maksaku kelangute ora jamak. Suarane manuk kolek kudus. Saur iki. Pambaunging sunduk. Ora ana pedhoting. Kaya ta sasmita bakal ono kedadian kang ora prayoga sakjroning wong kon Kadipaten Cirebon. Yayi Ratu. Sare yo. Kadingaren dalu menika kok kados ngantuk kemawon Kang Mas. Iya, aku malah ngelangut ora bisa sare. Kok kaya rada ora pati ndugu rasane tengkale. Mbak ayo coba. Kang Rayi Ratu Panggung wis turu apa? Nipun wis sampun sare. Coba tilekon. Ora apa wae. Yayi Panggung boten wonten. Ora ono. Boten wonten. Oh, kula ingkang sowan. Kula ingkang sowan Kanjeng. Kula nyatung duka nggih. Sing pinuju kemeto ning gedhong pusaka. Nuwun inggih Kanjeng Bupati. Ora apa sowan nyasa. Bengi-bengi kaya ngene. Salebetipun kula tungguk kemit wonten ing sanjawining gedhong pusaka. Kula ketilem. Sesampunipun kula tangi tilem, kula taliti wonten ing salebeting gedhong pusaka, Kiai Brongo Setan Kobur mboten wonten. Kanjeng Ratu cetha. Cetha saiki. Yen
baline panggung ana ing Kadipaten Cirebon. Mong api-api nanging satemene dadi serayane Yayi Mas Adipati Surawya. Sampun kula metaken Kang Mas. Cobi menawi wonten kedadosan ingkang mekaten. Kamangka pusaka banget setan kober menika gegilani lan nyumelangaken menawi wonten astanipun Dimas Suryawiyata. Kanjeng Ratu Mas Nyawa. Kula Kang Mas. Lermono ing jroning kaputren tak tungkane lakune Ratu Panggung. Katen inggih enggal Kang Mas. Ditoto dhisik. Atine ditoto, napase dipenaring dhisik asat riwene. Kene tak ulapi iki kengete. Kang Mas. Kene pisakanipun panjenengan asta rumiyin. Yo. Kene wong ayu. Wah, kene tak lapane dhisik iki palarapamu nganti pruntus kaya ngene. Lah iki wong kula belajar terus kok Kang Mas kala wau. Langsung. Ingki awet anggenipun maringi aji sirep. Menika kula saged nglampahi ndusta wontenipun Brongot Setan Kober Kang Mas. Aji sirepe tumomo. Nggih, lajeng kula lumebet wonten ing kidang pusaka. Ing mriku ingkang tunduk kemis daya sami tilem Kang Mas. Ya. Wis. Lele bradul iki sithik-sithik dhisik. Nanging mbok menawi lho Kang Mas, mbok menawi kala wau kula kados mireng Kang Mas Dirganegara wungu anggenipun sare menika lajeng rame-rame kula lajeng majar kemawon Kang Mas. Oh. Wis iki pakaryanmu wis rampung wong. Nggih. Nedha nrimo banget. Karo aku tenan nek kaya ngono. Ayu tenan. Ana bensinan menika yen ketujuh prana ngaten mangko yen gelan sithik terus. Mas iki. Sugeng rawuhipun Kang Mas Dirgono. Wis ora perlu bagi-bagian. Bagi-bagian yo jotosan ora bagi-bagian yo jotosan. Keparengipun. Kaya ngono to jebul. Trekahmu kaya ngono Dimas. Napa nika Pak Pusaka? Ya. Pancen angel-angele wong momong ki momong kadang wanita. Bebasan ngempit lading gapet kurang-kurang bejane mbeler marang awake dhewe. Kang Mas Dirgonegara, iya samangke sampun boten perkawisipun diajeng Ratu Panggung. Menika sampun perkara kula. Ya. Yen saiki sliramu wis ndodo. Baline panggungi jalan pancen kok sraya supaya apus krama ning Kadipaten Cirebon. Nah, rene sing dadi perkara iki Kanjeng Kyai Brongot Setan Kober. Mula aku mundhut baline Setan Kober. Dipun puntur. Saged Kang Mas kursakaken wangsulipun Kanjeng Kyai Brongot Setan Kober. Kula caosaken nanging sareng-sareng kalian oncatipun nyawa kula. Surawiyata. Kula pisahe Kanjeng Kyai Brongot Setan Kober saka anggaku bareng karo pecate nyawaku. Yen kaya ngono penantang pati pikaraku. Mboten nami nantang nang sampun kula dodo. Oh, bagus. Sepiro katik daya mayo kembali legane ngati Kyai. Sing lelo awas sing. Setan Kober sampun wonten tangan kula. Ya. Badhe menawa jenengan. Mentorong sak obor gedene pamore Kanjeng Kyai Setan Kober kok ligo sapa astam. Nanging aku ora ulap. Aku ra gigrek. Surawiyata. Aku prajurit. Aku tila sing senopati. Lan aku wis wani ndodo ndepani Buming Bintorong Demak sakukuban. Ayo. Tamakno legane ngati. Ora bakat taming gigir. Menika, Brongot Setan Kober.
Surawiyata. Kene opo mentara nyedani Kang Mas Dirgana. Ya jangan sebelum. Kedadian Raja Patiki. Monggo kowo. Kordane Dimas Surawiyata. Kudu tak sowan karo ngarsane Dimas Trenggono. Aku bakal nyuwun pengadilan. Aku ora nrimakake sak sedane Kang Mas Dirgana. Kang Mas. Panuwun lampok men. Ramamu setungger. Monggo Kang Mas prosoanaken lan rupane nyuwun pengadilan Kang Mas. Sunan Giri. Keporo caket kewawon lenggahipun Bapak. Iya. Supados amboten adamel goreng manah kula. Iya. Kang Mas Langgar Singgih. Nuwun kula sinuwun. Ngaturaken kasungan rawuhipun wonten ing pendhapi Kasultanan Bintoro Demak. Nggih dawuh ing sesami. Menapa sami wilujeng rawuhipun wonten ing pendhapi Agung Negari Demak Bintoro, Kakang. Awit saking berkahipun ingkang sinuwun raharja swan kula wonten ing Demak. Namung titip sungkemipun para kawula ing Madura kadura wonten ing ngarsa dalem sinuwun. Sanget anggen kula nampi dawuh ing sami-sami. Kanggo Ratu Mas nyawa. Aku sing sopan. Monggo-monggo. Ngaturi radi nyaketke mawon Kakung. Dimas, aku bakal ngaturi pirsa. Sakabeh para pinisepuh lan sliramu Dimas. Yen saiki Kang Mas Dirgana Karawa sedo. Sowanku iki aku nyuwun pengadilan ana pengarepanmu Dimas. Bapak Sunan Giri, kepriye? mboten kanten-kantenan kedadosanipun, Bapak. Anjir sedane kenapa? Engkang nyedani Dimas Suryawiyata kanthi lantaran banget setan kober Rama Sunan Giri. Ha iki manggake kersa dalem. Punten dalem sewu sini. Rama Sunan Giri. Piye? Tetela mbok menawi tunggakipun Nyai Mas Hadipati Suryawata kedah enggal dipun awekani saking menika Rama. Menawi wonten keparingipun Rama miwah kepareng dalem Kanjeng Sinuwun. Kula ngabadi ngajar Kyai Hadipati Suryawata. Aja kesusu ta. Dirembug dhisik. Lah kersa dalem kepriye? Sultan Trenggono. Menawi manut pamanggih kula. Langkung prayogi Kang Mas Langgar Singgih menika sampun ngantos kebranan penggalih langkung rumiyin. Sinuwun. Tumindakipun Nyai Mas Hadipati Suryawata menika kadidene geni saplik mungwing rapak. Menawi dipun tokaken dipun jaraken, beliau badhe ngombro-ombro ing temanipun. Pramila saking menika kepareng kula nyuwun pamit. Lho, Kang Mas. Wis ora kena dibawa meneh. Bapak Sunan Giri, Kepiye? ngatosaken sanget. Kang Mas Langgar Singgih ing sampun medal pasilan ninggalaken wonten ing pendhapi Agung Demak. Ya coba aku tak memanuki. Nurijih namun nyumanggaaken, Bapak.